Mijil saking jroning praja mapan samadyaning ngaloga. Buksur tambur miang suling papan dendaludak gendiru mewah kekondo mawarno warno pindut jaladriya sri kawuryan. Anak Mas Om Torjo, anak Mas Om Toseno, wonten timbalan ingkang adhe paman Setyaki. Ana apa Pak Cilik Setyaki lan kowe bawur wonten apa? Nedeng-nedengi praja pringgondani ambangun pasar wonten ing wana Tunggulana ingkang sampun kababadan meh dadi kutha. Nedeng-nedenge anak Prabu Pringgondani anggenipun budidaya supados para kawuling praja negara Pringgondani menika ningkataken pangupa jiwanipun. Kula rumaos marem pramila Kaka Prabu Ndrawati ingkang wuwu menika supados utawi utusan kalian kula ingkang paman supados nyonto kawontenaning praja Pringgondani. Ning yo kuwi sing jenengane wong duwe gegayuhan apik sok kala mangsane iki ana sing nyengkalani. Lho kok ana sing nyengkalani? Lho kok ana sing nyengkalani? Kepripun wonten sing nyengkalani? Aku krungu tembang rawat bakul sinambiwara sareh ning pasar Praja Pringgondani dibangun utawa wangunan pasar Praja Pringgondani mapan ana ing tlatah Tunggulana. Mongko tlatah Tunggulana ki tapel wates praja negara Ngastina. Nah. Wo Prabu Duryudana ki jare ki ora nyarujoni, mergane apa diarani Kakang Gatotkaca gawe wewangunan pasar ana kono ki ana gandeng celenge. Yaiku perang Bratayuda Jaya Binangun. Lho. Kok ngono? Lah kuwi. Ning aku yo ngerti arep dikaya ngapa jane ki meri. Wong Astina ki meri saka mangsane mengkono kuwi. Monggo cara aku, upamane kok iki mengko dadi pasare njur rame. Tlatah apa mapel wates praja Ngastina kok bisa rame sing mapan ana ing wana Tunggulana iki mengko para kawuling praja negara Ngastina bisa yaiku campur baur kelawan wong Pringgondani golek sandang pangan ana kono ya mbuh kepiye budidayane ning mesti ningkatake marang pangupa jiwane para kawula. Lah kiye sing cok neng kene cokan ganjel arep dikaya ngapa wong sing jenengane wong Astina. Ari ratune si nuwun sewune ora si lagi ngalem ratune si sok kalamangsane kae duwe penemu bingung. Bingunge piye wae, bingunge sebabe apa negara Ngastina kuwi ana dronane. Lho kono yang pendhita drone, lah yo ngene iku. Pendhita drone nang ndi-ndi tuli wong gawe apa jenengane? Pendhita drone tuli isine mung gawe rubes. Nyebar racun senggon-gon. Wong bener dadi ora bener, wong sing lempeng dadi menggok. Mergane apa pasah karo lambene pendhita Drona. Inyong nggih wis ngarani upamane anak bibit-bibit wong Astina ora cocok ndara Gatotkaca gawe wewangunan nang kepis wiringing kraton Ngastina wis mesti arep dikayang apa gelem ora gelem sing dadi tuduhan mesti pendhita Drona jajal bae. Kuwe mesti ora ado-ado. Neng ngendi bae neng kumpulan apa bae anggerana dronane. Kumpulan apa bae anggerana dronane. Kue mesti rubes. Ora kumpulan RT, ora kumpulan RW, ora kumpulan desa, anggerana dronane mesti gisus rubes. Wong kumpulan sinden bae anggerana dronane ben jelek kok.
Lu Drona kuwi lanang dudu wadon. Drona lanang sing genah. Drona wadon luwih jelai. Sebab apa? Kok Drona wadon iki luwih gethingi mergane apa ngger Drona lanang tuli lambene kur loro. Drona wadon ono. Luwih cawer temenan. Ora burung arep dikayang apa dikayang apa-apa nggih mesti ana dronane nang negara Ngastina. Wong nyatane pendeta Drona pendeta pujangane negara Ngastina. Rikat lampahiring ngroto tanantara prapteng sukuning harga eram tumingaling pakuwon pakuwon asline gemerung swarane ngopo paman Setyaki kuwi latalah kumrosak swarane ngopo iki. Lho kok katon kaya bleduk mangampak-ampak kae sisik wetan. Moro coba tak telitine kaya ana mburi ku yen ana apa-apane aku. Aja kuwatir Pak Cilistiyaki, aku sing backup ana mburine Pak Cilistiyaki. Hati-hati war nggih. Jalanan bareng barisan kuis miwiti mlebu marang tlatah Praja Pringgondani mbubarake sing padha nyambet gawe mbangun pasar Praja Pringgondani. Ana menungso gedhe ora cilik ora ning mlekin teng awake mecicil mripate mandeng karo aku. Sopo dapurmu Barat? Lekno mripatku jembreng kupingmu. Sekuriti Praja Pringgondani kowe lantalah satpam Praja Pringgondani ora dengaling-aling pendirangan mripat marep nyang ndi mbubarake sing padha nyambut gawe ana ing tlatah Pringgondani gawe pasar. Salah luput mbuh ora weruh pakune bubar ora gelem bubar kukuti barisanmu tenan. Yen pancen kepengin kowe slamet uripe aja gawe anarkis oleng Praja Pringgondani minggato sak barisanmu soko tlatah Pringgondani parat ngemping lorong gencah pati yen pancen kowe ngaku dadi kamane ing Praja Negara Pringgondani. Yen kepengin slamet uripmu bubarake sing padha nyambet gawe ora tetingaling-aling gelem bubar yen pancen jengkilang Mustaka Lestiyaki. Sopo jengmu? Setyaki aranku. Welah talak yo Setyaki apa piyapakmu?
gelem bubar apa ora? Besok ora saiko bodine wani karo aku. Yen pancen ngalang-alang isi dadi sediaku, legani atiku. Ora minggat potol ndasmu edan apa? Kejar kau manuk brianjangan kopat kapet nogo tapangin dodok kakamu muta getih cangkemmu kuat. Wah tinguk gop si parat Setiaki opo piapa ungal no dadamu no kendel.
lo iya kok dah lo gue pakaku pakaku ayo pakut pakah ya kok dah lo gue pakai ya gue pakai pakah lo pakai kok pakai ya gue pakah gue kok pakut lo. Aduh. Tengok. Wah. Gato. Gato. Wah. Wah. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lerginin sanging risang mawe gandrung sabarang keng kedul wukir wilatalah jenenge Setyaki bocah cilik lu kok tandang gerayangnya kok sikatan nyambel walang gumun orang tek-tek detun orang wis-wis yo. Ojo gerang bumimu yuk, gue bisa ngalah hati ngasoraknya barang keridahnya adikku. Tino iki ketemu karo kadang tuane papati barisanmu. Tino iki. Mungsu lega ning atiku ora minggat potol ndas wedan lanang-lanang diunggal dadamu no. Suki kendel bondoan lega ning atiku ketak ya we cambruk jam bak cuk pak dei ya pak sedak dah pecah batukmu parah. Pak Tio
lagi parak. Sami mawon durung kalah. Durung kalah mati sepisan mana. Tik. Malah tegek edan. Maning jajalana jebul anak buahku ki ora gondro spiro karo prajurit projo pringgondani. Dino iki aku melu maju ana madyaning palagan bubarake pembangunaning pasar projo pringgondani ketemu gatkol cangking mustakane parang. Turung kalah Setiaki. Kayo. Sogruro kakiri-kiri genjong lir prabot abang kewalahar manguh ing mungsu mawing mungsu mintolawan seru singonabdo weh latala parat setiap kejukiran kuyuk papat barisanmu mengkin-kirin sabar aja kebaten. Anjing kebatan kesel. Oh nggih. Panjenengan anjing maju palagan Bomo Pandito Duno. Tiang ajeng perang niku kudu sabar. Angger mboten sabar perang niku mangke panjenengan niku badhe kasoraning jurit tegesipun badhe ngisi-nisinaken. Mongko mungsuhe niku mboten sepinteno. Kersanipun Bomo Pandito Duno wong ajeng perang niku kedah bening nalare bening atine lan kedah ingkang asok. Wong perang boten aso boten bombong niku mangke jimat panjenengan boten badhe tumama dhateng mengsahipun.
sing santai mawon. Kersanipun Bapak Pandita Durna, kula niku pun jengkel Bapak nggih ngurusi tiang jengkel sing nggih. Ning siramono tirta kesabaran. Tirta kesabarane carane pripun pun seniki ngaten mawon, sederenge panjenengan perang di padang nalare di padang atine. Caranipun nanggap campur sari dingin. Nanggap campur sari dingin sindene pirang-pirang kok ngodhake batine kok jeru-jare keprimen. Ojo nggih, menika badhe nalisir saking pagelaran ngilas pantes badhe paring sugoto hiburan kali warga masyarakat wonten ing Pernasidi khususe umume wonten kecamatan Cilongok nggih. Menika wonten napa? Malam tasyakuran peresmian pasar nggih, peresmian pasar ujube warga masyarakat bersama perangkat menika nyenyuwun dhateng Gusti ingkang akaril jagat winanto basukinir ing sambikala mugi-mugi wewangunan pasar ingkang nembe dibangun menika sageda bermanfaat bagi masyarakat. Ngaten nggih, mugi-mugi mawon nambahi dhateng pangupa jiwa. Saderenge kula matur ingkang kathah-kathah, monggo panjenenganipun Mbak Irawati pun aturi jumeneng wonten ngajeng di spot kali ketoprakan mawon Mas. Dasare pengendange si enom. Nggih. Niku sinden ingkang ngadeg asmane niku Mbak Irawati. Penyanyi saking Purbalingga. Piyambakipun niku penyanyi ingkang sampun boten asing malih pun kondang. Hobine niku napa nyanyi, pedamelane niku dados tukang deres. Wadul-wadul utang. Mbak Ira. Halo. Dalam rangka malam tasyakuran warga masyarakat wonten Pernasidi lan napa perangkat upamane utamane niku Bapak Lurah sak perangkatipun, sak anggota BPD RT RW Wansip Wanra lan warga masyarakat niku bersyukur karo Gusti kang akaro jagat. Dene anggenipun budidaya utawi kepripun carane ngiguh partikel supados saged ningkataken pangupa jiwa. Pangupa jiwa niku ngertos Mbak Ira? Dalem. Pangupa jiwa. Golet sandang pangan lah gampangane ngaten. Lan iki wonten pembangunan pasar enggal dipimpin karo Bapak Lurah sak perangkate lan para warga masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat niki sampun dados pasare, monggo disyukuri lan niki dalu niki malam tasyakuran kalau wau peresmiannya sampun dipimpin dipandegani panjenenganipun pepundhen kula Bapak Bupati Bapak Marjoko. Nah, Mbak Ira. Dalam. Paring panglipur sawetawis menika kathah pamundhut saking Kadang Sutresna Budaya. Dalu menika kasengguyung saking napa para seniman wonten ing tlatah Cilongok. Kathah sanget nggih panjenengan disuwuni lagon klasik. Lagune niku Perkutut Manggung niki saking Bapak Panitia katur Bapak Lurah sak perangkatipun sepindah angka kalihipun katur dumateng Muspika menika saking kecamatan saking Koramil lajeng saking sektor sak kamudayanipun mugi-mugi winanto basukinir ing sambi kalau Allahumma amin. Monggo Mbak Ira pun aturaken kaya napa lagune Perkutut Manggung larase napa Mbak? Pelok mawon garape campur sarinan nggih. Ya, kaya napa terus dados Mbak? Nggih, pengendangi anyar niki. Pundi? Niko? Mas sinten asmane? Toto nggih, oh. Pak Klewer. Oh, Pak Klewer. Aku krumu jere. Sekalian. Kali? Nggih. Kali. Sekalian. Kali-kali.
Monggo Pak Nalin. Rina Mbak Ira. Halo. Dilala sesarengan kali nopo hari jadi Banyumas ingkang kaping 430 nggih Mas. Kawan 103 dosa. Heeh. Mari kita wujudkan masyarakat Banyumas niku yang sejahtera dan makmur. Amin. Nggih. Heeh. Ayo Mbak diterusaken Mbak. Ombe suwe banget. Anggere pentas mbariya tok sing dejah. Lho. Nggih temenan. Kula niku nggawa wong loro. Nggih. Siji Ria ping lorone Pengendange. Oh. Berarti anu kendang tunggal nggih. Kendang. Sane sugeng sane. Ledu. Pengendang klewer. Ya. Pakan. Niki wau wonten Orjen Tunggale, Mbak. Oh, nggih. Penyanyine teng mriki niki. Sinten pundi? Mbak Ria. Oh, Mbak Ria wonten mriki. Teng mriki kali anu Pengendange. Oh. Jangge rok mini sementen. Heeh. Dadi kowe wis tawan kowe. Nggih. Mboten kondur. Mboten kondur. Lah nginep wonten ku eh. Terus, Mbak. No. Nggih, kanca-kanca ling mriki sami rawuh. Nggih, panjenenganipun Mas Darsito lajeng Pak Mame. Kala wau ingkang napa dados adicara panjenenganipun Mas Gender
lan Mas Warsono ingkang biasa tayang wonten Banyumas TV menika ngikonsoling lan panjenenganipun Mas Uut saking Cikidang menika ngikonsoling terus panjenenganipun Mbah Kus Mantoro niki ngikonsoling senajan toko sepuan yo diterusaken Mbak. Sampun ngaturaken lagune Perkutut Ngamanggung pundutanipun bapak-bapak panitia nggih menugi-mugi ndadosaken renaning penggalih. Waduh, layange niki akeh banget kanca nom-noman lajeng anggota niki saking Koramil panjenenganipun Mas Angen nggih nggih Mas Angen laking salajeng saking Polsek panjenenganipun Mas Oki menika nggih ngersakaken lagon ning kanca-kanca nom-noman saking Polsek saking niki Koramil nyuwune niku lagu sing rame-rame nggih mangke badhe kula aturaken langkung rumin menika saking Kesepuan. Mbah Kusmantoro rawuh mboten niki nggih. Ora rawuh. Mbah Kusmantoro rawuh. Mbah. Pun aturi jumeneng wonten panggung, Mbah. Kaya napa nika wonten pamundhut saking Kesepuan panjenengan supados napa menyumbangkan utawi ngelantunaken suara masnya. Monggo, Pak di sepat mboten. Oh, mboten usah mboten napa-napa bakune niku napa saged nderek ngrameni. Nggih, ngasta mik, Pak. Wah. Nggih, konsoling niku. Nggih. Assalamualaikum, Mbah. Salam. Nggih. Tapi sampun muni. Oh, nyatane mik wis tua. Nyatane. Ya mung Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu nggih. Niki anu Mbah. Dalam rangka tasakuran peresmian pasar. Inggih. Pasar sentra komoditi. Dipun dongaken Mbah sesarengan mugi-mugi bermanfaat bagi masyarakat nggih. Insyaallah amin. Amin nggih. Panjenenganipun badhe nuwun sewu Mbah badhe nyekar menapa Mbah? Kalau wau kawula sampun ngracik dandang gula. Dandang gula. Nggih. Oh, ngaten. Larase pelok napa slendro? Slendro kemawon. Slendro copi pun tintingi, Mas. Cakepane napa, Pak? Cakepanipun kangge Mangayu Bagyo. Oh, Mangayu Bagyo. Ngaten monggo. Khususipun dumateng Nak Mas Kades Prasidi. Oh, anu, Pak Rahmat. Nggih. Oh, Pak Rahmat. Nggih, kali masyarakat wonten ing Prasidi nggih. Nggih, lagu menika katur sinten kemawon, Mbah? Katur dumateng para warga Prasidi, khususipun Kecamatan Cilongok umumipun. Oh, ngaten. Mugia Nak Mas Rahmat Kades Prasidi menika anggenipun nyengguyung dusun Desa Prasidi menika saged lestantun. Amin. Nggih, mugi-mugi mawon. Nggih, niki palaran Mas Toto nggih. Dados apik nggih. Jajal kaya napa? Niku te palaraken. Palaraken dados rame. Napa sakinten saged napa nggih? Saged nono nono. Inggih nun sewu. Para seniman seniwati nggih ingkang mumpuni wonten ing pakaryan mobil angin kawula mangke nyekar menika kelintu nyun pangapunten. Mboten napa-napa, salah dalam lagu niku mboten napa-napa, Mbah. Sing penting salah
aja nganti salah gone bergaul. Contohnya salah bergaul nggih. Kulit batiran karo kayu niku dadine kendang, unggal dina tetaboki. Tapi ngene iku kulit kayu mo. Lah nggih kulit karo kayu. Nggih niku. Kados niku lho Mbah contone Mbah. Monggo diaturaken kaya napa? Bapa Rahmat. Lalu kades pernah siti ingkang tansah manunggal ingkar yo lalu manunggal karo warga sentiso timentiso bisa mandireng pribadi adil makmur pro dalem niki wau kula tak ngarang mboten napa-napa nyatane niku pas kulon sukone pilih-pilih kathah lepatipun nyuwun pangapunten mboten napa-napa Mbak nggih matur sembah nuwun sanget nggih nderek ngrameni lan nyengkuyung suksesnya pembangunan pasar sentra komoditi wonten ing tlatah Kecamatan Cilongok Desa Pernasidi nggih matur nuwun. Niki ningkat acara dateng pamundutipun kanca-kanca nom-noman. Wonten sing nyuwun jambu alas. Wonten sing nyuwun rempeyek kacang apa? Niki wonten sing alamat palsu. Lho, jur akeh banget niki. Nggih, badhe kula wiwiti saking mawon jambu alas. Nggih, jambu alas dilalah menika disengkuyung karo kanca-kanca dalang pepadi. Utawi pengurus pepadi Kabupaten Banyumas penjelanipun sedulur kula kadang kula Mas Dira, Mas Agus, terus penjelanipun Mas Nardan Wisnuaji lan penjelanipun Mas Sarno menika nderek nyengkuyung pagelaran wonten ing dalu menika. Nggih. Nun pak salam rawuh. Wah, niku asmane Mas Salam Bandreng Asmoro menika nggih dalang. Heeh. Monggo penjelanipun Mbak sing gedhe mawon iki sing gedhe. Aku senenge gedhe. Klalen. Nggih. Mbak Ima panjenengan pun aturi berdiri. Spot dulu Mas, supados jumeneng kaya napa.
Dragon judulnya Jambu Alas. Kinten-kinten Jambu Alas niku duet nggih, Mbak. Kali sinten apik kae? Karo sapa? Karo Pak Mame napa? Karo Pak Mame, nggih. Niko senenge karo Pak Mame niku suarane. Suarane niku blero, apik. Nggih. Monggo Mas Mame pun aturi jumeneng lagune niku. Waalaikumsalam Mbak Limbo. Penjenengan pedagang bakso nggih. Oh nggih kelar sami. Darak mundut los wonten mriki. Oh nggih, malah kelar sami kanca kula Mas Kantong niku pada daftar niku tapi bingung daftare kali sinten niku lho. Kali panitia saged. Oh menika nggih. Kelesan panitiane pas sinten niku nggih. Pangapunten mangke cari informasi mboten napa-napa. Oh nggih nggih. Oh anu direkture mriku penjalanipun Pak Sukoco. Oh nggih. Nggih kula wau nggih wonten mriki. Nggih, pilih menawi kawula badhe niat niku kepengin daftar ngoten lho. Badhe usaha teng derek usaha teng Peras Cidi ngoten lho. Oh temenan apik tenan. Moga-moga lancar, moga-moga ningkataken sandang pangan nggih. Diaturaken kaya napa lagune Jambu Alas menika kasuwun saking kanca-kanca nom-noman lan panjenenganipun anggota Koramil, panjenenganipun Mas Angin katur dumateng Bapak dan Ramil saanggotanipun. Ugi kasuwun saking panjenenganipun Mas Oki anggota Polsek wonten ing Cilongok katur dumateng Bapak Kapolsek saandhanipun lan mboten supe katur dumateng warga masyarakat lan para penonton sedaya sugeng dalu sugeng mirsani lan sugeng midhangetaken jajal diaturaken kaya napa lagune Jambu Alas dadi Mas.